angkat namamu, Tuhan, sahitung satu, dua, tiga. Ini saat ini juga. Baiklah Tuan, sebelum saya meninggalkan Tuan dari tempat ini, saya mengucapkan terima kasih Tuan atas pertolonganmu. Jangan banyak bicara, jiwamu terajak jalan tempat ini. Baik Tuan, permisi Tuan. Kamu bisa lolos dari ancaman. Jangan kau kira siapa sebenarnya menjadi dalang kericuan yang ada di Belanda kemarin. Sekalipun kamu pakai topeng, sekalipun kamu pakai pakaian apapun, saya tidak akan gentar, saya tidak akan lupa bahwa siapa sebenarnya kamu. Tunggu, kali ini kamu mesti bisa tertawa. Tapi lain kali, di lain waktu kamu harus bertekuk lutut di hadapan. Satu, dua, tiga, ada orang yang mempunyai kekuatan yang hebat. Ini yang jelas ada yang menghalang-halangi niat Marjoko untuk membunuh Karmawan. Yang jelas, tenang, masih ada bapak kami Tua Sarkawi. Pak! Bapak kami Tua Sarkawi! Nanti ya, bapak. Pak! Bapak kami Tua Sarkawi! Dia bapak ini. Waduh. Garo anak ke pelayu ini. Bapak kami Tua Sarkawi. Ono, oh, waduh. Wong sampai bengong. Ono wong nyangka sepeda motor aku gopo tak ngeranggule nuwa. Waduh apes, Pak. Ki opo-opo? Karmawan tak colek, Pak. Terus tak sandarkan di bawah pohon karman, tak hitung, tak tembak, satu, dua, tiga, ada orang hitam-hitam, Pak. Hah? Hitam-hitam. Ini. Gendro, Pak. Waduh, Pak, Riko. Oh. Gak, anu karu berengos ya, Pak. Terus? Ireng-ireng manusia bertopeng, Pak. Tapi kalau Pak, manusia, Sarkawi tidak akan mundur. Tapi lah ireng-ireng. Nah. Waduh. Waduh. Sampai nih gak cocok karo brengos, Pak, wedi karo ireng-ireng, Pak. Jelah. Iya, Pak. Kon kok melung-melung bengok-bengok. Aku iki topo dek gunung pecel pete kon. Iki ngene, Pak. Dinane iki Marjoko butuh sampean, Pak. Aku yopo-yopo kudu dadi lurah. Buset jam, rong jam, kudu serabi karo Yanti, Pak. Pancen leh, tak bandani leh konen jenih. Ya apa carane, Pak? Aku jumang lak topo. Iya, Pak. Dek gunung pecel pitik. Terus, Pak? Wong topo iku gak oleh mangan sego, nak. Lek lontong, Pak? Oleh, lek lontong. Wah, Pak, Riko itu, Pak, beras karo lontongnya podo, Pak. Tapi bahannya sama, tapi namanya gak sama. Go karo tong, iku lo, mangan kembang-kembangan. Kembang gore, Pak. Baik,
Kembang melati, Pak. Kecup. Kembang apa terusan, Pak? Kembang turi di bumbu pecel. Waduh, lah, itu yang podohnya karo gak poso, Pak, Riko itu, Pak. Ini gini, Pak. Pada waktu Marjoko nyulik Karmawan, tak tembak ono wong sing menghalang-halangi, Pak. Terus? Punya kekuatan di luar batas manusia. Nah, ini aku salah sejenis dalan, wong aku duwe bapak kami tua Sarkawi. Iya. Jalan keluar iki apa, Pak? Wis ojo kuwatir. Ngono, Pak, ya? Aku topo nek gunung pecel petek oleh pusaka nopo keke. Waduh. Dadan. Arek iki. Arek sing enom ana iki pusaka nopo keke nak. Iya, Pak. Carane apa, Pak? Tapi ono rapale. Rungono. Jadi, jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo melo-melo on. Kuda samplo bisan boniku. Dowo ini dowo. Iya, Assalamualaikum salam. Sun mata ajiku penglimunan. Gedeku sak glugute kolang kaling. Lembut men Pak glugune kolang kaling lak cilik apa? Dowo e udes. Are iki iku ana terus e sian. Assalamualaikum salam. Sun maca ajiku penglimunan. Gedeku sak glugute kolang kaling. Wenang ningali ora wenang den tim ngali. Padang ngarep peteng buri pet. Iku sing diarani pet-pet iku mepet babahan hawa songo menungso urip ana alam donya lek kurang siji uripe kurang sampurna cung ngono ya Pak ya pet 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 jedruk lemah ping telu sebut gelater sing royo aku ngono dawa-dawa ngono ya Pak ana teluse oh ya terus napa gedruk lemah ping telu yo yo her bedher her bedher her bedher her bedher her pokoke ana her ya iya kono lho kon ana sing ndek mang her maksude kuwi apa Pak nah lek sing ngendek iku mang digawe perawannya ngono ya Pak. Lah lek sing dawa mang dipakno nang perawan ngejer cung. Waduh ngono Pak ya. Lah lek sing dawa iku mang dipakno nang rondo-rondo jaman Jepang. Wah. Tapi eling-eling nak lali karo pungkasan ojo lali karo kawitane bener-bener ngiringu mang. Tampar. Marjoko lek sik duwe bapak kami tua Sarkawi. Apa sing gak iso diatasi? Pokoke kena pusaka her peteher. Her peteher. Hei manusia bertopeng. Ini Marjoko. Sama apa? Her peteher. Soko sing dikek karo bapak. Wis saiki pasti apa sing dadi cita-citane Marjoko pati keselamatan. Her peter, her peter, her peter, ajur. Thank you.
omah sepi, mari ngono karmawan teko. Ditenono. Wong wis suwe ya aku. Tak isine. Jenenge dipasrahi karo wong tuwa ya tak tutup-tutupno cek mari. Loh, Mang, bapak karo emak nggowo kiriman ku Mang lho. Gak dikirim lho kuwi lho. Lho ya apa sih bapak iki? Wae wes. Cita. Wong ana mbopo iki Mang aku gawe kaya lepet kaya apa? Enak lho Mang. So, tanggung jawab sampean iki bedino lak ngirim aku nang di sawah. Ya kan lho. Kesel ya longgung, kok tak gawek no kopi apa? Teh apa kopi? Aku gak pake ngopi, teh ae. Teh? Ya teh lah, macam teh anget enak. Lah iya lah, teh anget itu ajene. Wong ajene teh itu kan lek apa diombe anget, masuk-masuk angin itu hilang ngono lho. Lah itu panjen iki seneng aku, aku ajene sepeda motoran. Lah iya. Ngene lho. Eh, sama ini lele itu ngono-ngono apa? Alah, karo! Musime adem-adem begiting koyo ngene iki. Durung ta wong sampeyan kae lho isi. Endi wong? Lah iki. Aduh iku dudu wong. Apa iki? Lah iku temone beras. Napa lho? Wong iku aja direken wong ngono kembang bayem. Dikae ngelem gak dikae gunem. Iku. Dadi ngene lho. Ya apa iku? Kaya aku iki nyambut gawe melok wong tuwa sampean ana kene kene iki. Aku lak ngenyer ah. Aku ngabdi dikongkon opoe nang sawahku gelem nang Tegal aku gelem. Iku panjene wis keseneng aku. Cuma siji syaratte sampean iki ngaku dulur karo aku. Kaya tak aku dulur ta antene. Kaya sampean tak aku adikku, aku agung kakangmu. Lah tapi mosok gak rumangsa blas rek. Umbah-umbah sapa sing umbahno pakane sampean? Ya kewajibane sampean wong adik. Terus lek masak, kekarepane sampean mesti ngomong tak lageni sapa sing masakno. Ya sampean. Lha iya, kok ngono sik gak rumangsa ae rek? Ya rumangsa aku iki. Waduh. Sik dah. Iki ana wong wedok kok kaya ngene iki lak blaen ta iki. Kumpung sepi. Hei. Mbok karo bapak tak usir iki mang tak Tegalan. Bisa lho ya. Lek anak aja sampe ngusir wong tuwa. Wong tuwa ngono sing ngukir jiwa ragane awake dhewe. Ibarat tak usir iku tak kongkon metu. Roh lek sampe sampe. Arek iki kok kerokin ngene ya. Eh, kok kaya ular keket arek iki mengkat mengkat. Kene lho, wis. Bapak wis masa wong wedok sing ngetek gak apa-apa kemiri ditek-tek. Aku anjene ngetek. Terus ya apa sih karep sampean iki? Ya karepku iku nah. Oh, kepingin manuk. Lek kepingin manuk meni aku tak nanggone pasar Ndampit. Biasanya di pasar burung iki akeh manuk sing kembar. Nek esuk cucu-cucuan karo kancaku. Anggen aku dodol kroto ngono ae. Lah iya lah jare ngene. Iku lho. Sing awake dhewe mlaku bareng terus dipayungi ku lho. Wah, iki rek ngajab kon yo. Kok ngajab apa? Sing ditutuwake iso. Ya iya ta disawuri kembang. Kepengin mati ta? Hei! Biasane nek wong ditutuwake kate dipayungi kate nggo kembang diuncal-uncal ana nggone embok. Iku wong mati, Er. Sing iku lho. Sing opo? Sampean blangkonan. Diselengkiti keris, no. Nah terus dilonggono. Itu lho. Walah aku gak kepingin dadi dalang kok. Rentos. Lho. Sik tak ngomong terus terang lho cek penak. Ola apa dalange disumpeti lek mbok bapak teko lho. Omah-omahe dhewe dadak disumpeti. Eh.
sing arepe aku kok ora ngerti ya. Ayo. Heh. Sama desa apa aku di dhuwur. Seda. Kone kate njuk tak didel ngono ta. Kok didel sih? Kepengin pijet ngono ah. Katane ngaling-aling me. Aku iku seneng nang riko. Wah, lah yo mesti ae seneng wong anyen aku iki nyambut gawe kene ngewangi sampeyan nyambut gawe. Riko. Yo. Aku ta? Yo. Yo tak aku koyo gulung koyo gulung kethok kunir iki. Sampeyan anakku lho, Erna. Sing pundi Erna? Ngene iki. Oh,
Sampean jenenge Erna. Sampean tahun duwe pacar. Yo gak piye nak? Lho lah iya sampe saiki. Kok mek 3 bulan gak rene kok sempu piye. Tak takoni bener duwe pacar ah. Jenenge Arifin. Arifin leres. Sampeyan karo. Arifin iku saiki mati. Loh. Loh. Ayo. Kok nangis? Erna nangis. Nggih. Sampeyan lan apa kok guyu? Kok guyu wong iki nangis kok guyu. Kok gak metu banyu motone? Wis metu dhewe rek. Apa ono, Pak? Kula mboten percaya. Sampeyan kok mboten percaya? Nggih, kula mergo mboten percaya tembung jari. Arif niku sakniki mati. Nggih. Jarene. Loh, jari ae. Soale tembung jari niku berbahaya. Bali, Pak. Kula mboten percaya lek ngoten mawon. Sampeyan mboten percaya lek Arifin mati? Padha ya mboten. Lah niku lho. Lah niku lho ambulan niku lho. Lho, ambulan ini. Polisi ya, penak. Polisi. Ayo aku tadi polisi. Perlu apa nak? Sampean kok gampang-gampang. Ngelek barang-barang ricikan itu disambut mboten napa-napa. Lare ajeng disambut sampean iki. Nggih. Tapi kok nyele-nyele nak gak apa-apa iki jange bojomu. Mene-mene ya bojomu saiki ya bojomu. Mek aku ngomong ojo sampe lungset ya nak. Nggih. Boten napa-napa nak niki lek panjenengane wonten keperluan. Ajeng damel yo napa niki? Ana perlu apa? Ngantek butuhno aku lho. Bapak kali kok. Ya nak, ya. Sakniki kula ngomong kali sampean. Yo, yo. Niki ngomong mek enten tiyang sekawan. Pun sampai omongan niki metu ten jene tangga teparu. Maksudmu nak ngeten. Senarene kula niki pun semerep sinten sing gawe geger nek gladak kembar. Sapa niki lek mboten kula jabung alus jala sutra niki kangelan. Oh ta nak. Sajatine ku yo apa. Tiang niku wau pengapesane kali arek wedok ayu. Oh ngono anak. Lah kula mangkane nyambut Erna. Yo aja ado-ado nak saken nak. Kowe jange bojomu dipiting gak iso opang kok nak. Mboten. Ger. Aku njuk tolong karo sampean demi keamanan, demi tentreme gladak kembar. Heeh, karep riko ya opo, Mas? Ngene, aku gak iso. Kok ngono ah? Saiki? Yo. Yo wis ayo. Yo wis.
Nyun sewu, ngapunten kula beto rumiyin nggih. Yo, Nak, hati-hati yo, Nak. Sing penting pokoke aja sampe rusak anakku. Kon hati-hati nduk yo aja nyanyoe nang wedang lanang. Oh iya nak, iya. Kayak nom-nom aku biar nyanyapain nang ulanan. Oh ini apa? Eh, tak ada nih. Iya pak, iya pak. Anak pelok cari bojone. Iya, iya. Karek ono umay mbak Iko. Iya. Iko gak usah aneh-aneh, bisa ngurus Iko. Lata ngurus dapur gue. Dadi kerocokan gandang carang teko pucuk perkara gedhe sing mburi. Dina niki Marjoko gawe gegere desa Gladak Kembar. Marjoko rumangsa duwe pusaka sing diakei karo bapak kami tuwa Sarkawi. Lho. Lho, Erna. Halo. Ya apa kabar, Er? Tak golek iki lho. Tambah ayo Amir. Oh, aku ingin lewat kono ngono iku lho. Tak sapa mesti aku gak disemauri. Tak sapa gak disemauri. Ngono iku teko omah awakku anget. Anjene Marjoko yo ngene iki, Er. Gak padha arek wedoke padha kepengin kepincut karo Marjoko, Er. Ngono iku mbok yo, lek tak WA-ku, WA-mu lebono WA-ku kok. Wes saking akeh WA-ne arek wedo ayu-ayu iku WA-ku Er sampe gak. Ayo sembales sitemu. Oh iya, lek ngono kok tak lebono Er. Pira nomor Er? Aku gak duwe nomor Er. Ya wis engko tak kei. Oh iya. Karo aku cok. Wis ta tambah buah teng ae. Omar Joko Er. Iya, Er. Nyene iki aku petung dina petung bengi, mbok nyawang riko iku gak ketip lho gelem aku. Wah. Saking ketok ganteng Mas Joko. Iya ta, sampean lek liwat ndek omah sampean gak nglerek aku rasane koyo idepku iku koyo wong. Anjene ganteng Marjoko. Kapan mangen? Ya Bar, gelem ya tadi pacare Marjoko ya. Lah ya, kau sak ditari. Oh iya iya iya. Tapi aku kesusahan. Lho kesusahan opo Er ngomong karo Marjoko Er? Temenan ya. Butuh duwe Er. Duwe gampang, Mang. Butuh opo Er? Aku iku mek butuh ini lho, bapak lho. Loro apa? Bapak iku yo. Ya. Lek mari mangan, gak iso turu. Lek ake turu, gak iso mangan. Ya mesti ae kon iku. Ngomong diwalak-walik sing bener wae ngomong karo Mas Joko iki. Kene lho. Iya. Aku lek mulane lek kepedori kowe iku aduh. Podo-podo. Kene lho, Mas. Ya, Pak. Bapak iku lak lara. Heeh. Lara iku aneh ngono lho. Anyang-anyangen ae. Lho. Kok ngono ngombe sing akeh, kok ngono ngombe sing akeh, Er. Yo apa, yo apa? Bapak iku lara. Ngomong terus terang ae apa sing dikarepno? Adem panas eleh ya. Aku mulane lak kepeto sama moro pati cotok ngono lho. Tolo sama tak untal malang. Ya wis sing kok karepno ya apa ya? Ngene, bapak iku wingi bengi iku mari mandhe iku terus oleh WC, Mas. Iya. Oleh WC iku jare bapak iku iso waras lek aku iku nyelip pusakane sampean. Ngono lho. Iki pesene bapak. Kami tuwa Sarkawi, pusaka sing dikaei karo bapak iki aja uwat rambut pun tekok Marjoko, iki minangka kanggo nyawane Marjoko, Er. Lah semono seneng sih karo aku. Seneng ya seneng tapi iki nyawane Marjoko. Alah, ngene lho. Iya. Iku lek bapak ya umpama sampean selangi keris iki, terus sampe bapak iku waras, langsung dina iku tak balekno nang riko. Tapi apa janjimu nang aku? Lho, ya ibaren aku ta. Oh, ngono ya. Heeh.
Ya wis, Sir. Dadekno BO Bedoyo iku lho. Ngene, Er. Aku iki lek dirayu wong wedok iku gak iso, Er. Ya wis, lek anjene iku sing kok jaluk, ora popo. Sing penting aja sampe pusaka iki tiba nang tangane wong liya. Lho, ya enggak, aku iku wis umpama sumpah iku sumpah mati karo sampean. Tenan? Percaya. Tenan? Tenan, lek duwe iku tak pikir nomor ya nomor siji. Gak kok dikabeh-kabehno iku. Ayo Mar Joko, ya. Lah iya iku. Temenan ta saiki tak sirengno ya. Kanggo sampean pusaka iki tak kena, Er. Lah terus aku kok lek dirayu wong wedok gak iso, Er. Lah ya ngono ta aku dua. Ya wis. Pokoke pusaka iki tolong lek mari butuhe, bapake sampean waras tolong sampean balekno nang Mar Joko. Iya, mbok sampean ndek ndi tak goleki. Oh iya, Er. Heeh, iki terus ana dongane ngono ta? Ono, dongane pender. Apa? Engko lek pusaka iki kok jabut, ya. Iya. Mek dongane ngene kok. Her peteher, her peteher. Oh ngono. Her, ngono, Er. Ngono to. Ber bedahar. Ber. Karene. Ya yo. Aku engko lek wis kepethuk rito meneh damhren yo. Iya. Ya wis. Oh, anjene. Ya wis lek ngono, Mas. Aku bapakku kok salah melung-melung. Ya wis, muga-muga tak dongane bapak sampean sehat ya, waras yo. Aduh. Keri aku. Apa kena brengosku ah? Pompong iki papan sepi wis saiki sampean nyamene wis sore. Iya. Bapake sampean nang taman. Ya wis, tak gowo dhisik ya. Yo. Temenan lho. Temenan. Iya. Iya. Biaya anake delok wong ganteng. Aduh. Pusaka no gokeke. Pusaka no gokeke. Aku dicelatu rondo. Ini kuwe doan toh, Pak. Wes gak ono, Pak, pusaka ni, Pak. Pusaka. Gak ono, Pak. Loh, gak ono kan nang ndi? Tak ketekor mbarek wedok. Loh. Gak ono wedok. Aduh, mati aku. Aduh, aduh. Ojo mati, Pak. Mar Joko sik butuh kami tosar kali, Pak. Ojo mati, Pak. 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 Loh, opo sih? Waduh. Lek Mar Joko kilangan sampean padha karo kilangan romone Mar Joko, Pak. Aku lah wis ngomong karo wae kon. Iya, Pak. Pusaka naga keke aja bengang sak rambut karawae kon. Lah kok digawe arek wedok dupati. Wis ngene ya apa, Pak? Pak kami tosar kawi. Ayo, Pak. Apa? Waduri kok aja mati, Pak. Pak Joko butuh karo sampean, Pak. Kon lek gak ora yanti. Enak aloro tak pilih pati, Pak. Lek pancen koyo ngono, kon go sedina mborong dina tetep keturutan dadi bojone Yanti. Kon bilang kok wayange, bapak bilang kok dalange. Ya, Pak. Thank you.
Lagi iki opo? Kami tuwo Sarkawi.